Ayo dah, waduh gleleng iki Mas. Nah. Alah ngelu aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Loh, sirahe anu awake masukin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. Nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Geleling deh. Apa niken? Loh, napa? Apa? Nyandak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Iya. Niken. Napa? Niken Apa ngapa? maksudmu lho apa? Iki arep ngopo kok mulek. Ya ora apa-apa. Tak kira gua opo kok meneng ae. Yo, bawa nih. Gua iso. Yo, iso bawa ning sayuta. Sayuta. Ayo. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Kok Randang longi 100? 100 tok. Ayo. Nah, Sai. Nyapa iki ngatur aku nyapa? randang dan sae kene tak gawane sih. Ojo. Nyapa? War kalau kene aku gak cukup. Kaya roh. Masa Sinebut. meneng. Cinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing gawe sapa? Kowe tembang. Wayang kok nyenyet. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya drama. Sri uning mustika tuban. Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun tuban. Ah. Itu gini kok semangat. Lampu. Tuban ngono. Ayo. Marai. Kowe arep melok marai. Apa ora pernah sak. Sri uning mustika Tuhan. Tuban. Tuban oh Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Tane. Nano. Ayo cakep Putra ngono lho, tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, saiki Mas Mandal bawa tok sing gandrung yuda. Nah. Ale. Suaramu di sana. Ngalah. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangen Lanjut. kae wong ayu. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka kunul nang kene lho. Nah, wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo. Malah dibaleni. Ya nang kene. Nah. Monggo Mas Yuda. Nggih. Wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwuh Rasa ana ing percaya. sajroning taman sari. Rasa percaya wong lanang arek entuk cangkeme ngono kuwi to. Iki gandrung kok sempet paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang arek entuk yo lambene lambe diapik-apik no. Padahal lambe gosok. Angger arek entuk yo ngono. Nyepelek nek ya to Mbak Iya. Niken. Kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Kuale. Duk pranggung. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe Oh, mboten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. ora pareng nakal. Mboten. Yang manis. Nggih. Oke. Oke. Sebagai 50 ya. Allah. Ayo. Ayo, Tutuke. Duk pranggung. Duk pranggung bojone. Duk. Ini tak. Karo. Ayo. Duk pranggung bojone. Goro. Nano. Nonano. Salah baleni neh. Ah, meneng ae marang Iya, iki. iya, Aku iya. ki latah. Latah kok. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel kan gak enek kancane terus akhirnya ngebel. Oh, Yo, iya. dah, lanjut. Wiratmaya. Ben aja disalahke sak. Ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung
tan wurung sriuning gugur. Bener, biasanya gundul. Nek sing iki kok dadi musikaning bangsa ngono terus tampane kita tak tung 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 ngono ya. Ayo dah. Iku terus dadi kae, dadi sing ngene-ngene iki dadi apa? Cikal. Alah. Cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Ratung. Ambek ocim sisan. Ayo. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Cakil kok isa. Cakil kok stroke. Ayo. Nganggo anu no, nganggo untu cakil. Lah. Ayo. Dalah, gua iki letong. Weh, capeng. Wedan tenan. Angelmu to, Pak. Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Janaka nih, Mas Yusuk, Janaka. Janaka. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh ya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo. Nyomak nyamuk kuwi apa? Kowe kok mangan apa? Gedang. Kowe mau untu. Oh, untu lho, Bang. Heeh. Aduh, kasih kolu. Untu kok dipangan. Untu kok isa. Oh, alah. Sae. Ganti iki. Ganti untu. Ojo dipangan. Ayo ganti untu. Ayo karo mong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Dalang tukang masuk angin. Nyapa? Langkon yo presker. Lah terus Saiki untu yo presker. Kuwi gedang rasa mentol. Gedang rasa mentol. Ngono lho. Ngono. Ya ora mentol dadi kentol kuwi. Kok nesunan opo? Cakilipun sae. Oh, sae. Wong jebolan Sri Wedari kok. Oh, alah nek sing pun sewu nek Mas Bambang Cakil sing nyakil Mas Bondo terus Bambangane Mas Ali Marsudi wah sae ta itu. Oh iya. Ya Mas ya. Gak ini. Yo, tutuke. Ayo. Ayo bandikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Ngurung Sri Uning gugur
Nano dadi mustikane dadi mustikaning tobat. Monggo yo lanjut langgame nduk Oke, oke. Wah, ayo Seret. Srianing mesti katoban lapat tresna ulululing ululu sapaya pati eo ao marang raden yo gonggo pino Mas Anggit yo malah kekek terima kasih matur sembah nuwun